Loh, Lat. Lah kowe apa iso mbaber sop ta? Iyalah, gomblo. Aku lo multi talenta. Multi talenta ya iya, multi talenta. Tapi gayane mbok aja ngenang ngene to. Gila lho aku ki. Jane pengen cukur iki serata gembel. Rampung kan? Iya mas. Iyalah, kopi murung tak coplok. Yo, yo. Goblok mendo iki. Kedadine kaya ngopo iki kok. Aku kok gaenen model Peter Pan ya. Kowe yo ora pantes to. Pantese kire ucul. Genah ora to kowe iki lho bisa kira ucul barang iki lho. Iki prakaruan kowe jipuk ember kono sisan to Lot. Nek raimu tomblok. Amit ya. Iya. Lah kok malah kayak tetek melek. Lali. Pak lapan nih. Wes udah. Terus Gue sedih berarti ya. Wes totalan kabeh karo dek Pak Ustadz yang mau sisan tak bayarane. loro dadine 240. Tenan ora lho lek mung ngitung ki lho. Beh, 200 ae. aku duwene sakmene iki. Saene yo ora nyucuk tomblok. Cateten ae ya. Lah. Serku mau ki arep ngejaki kowe mokel lho. Dino iki ra iso mblok. Bojoku ning omah. Niatku wis kadung mokel iki piye ya? Nek sesuk aku gelem. Oh ngono, oke. Iki ndasku tak gawane balik dhisik ya, cateten tenan ya. Lumayan duit turah. Kena nggo mokel sesuk.